Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresno pancene tresno kuwi akeh pacoban. Bisa nampa tetep tak jaga yen durung kapisah mrengkang kuwasa. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kang mula anggon kula apa tresno datang kandhon saking coba tak pateni tresno kan suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Ade Jabrik joget deh. Sini yuk. Ayo. Kok goyang, Pak? Sepi. Yuk. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kang mula jatan gandana saking coba tak pateni kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Asik. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kang mula jatan gandana saking coba tak pateni tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa
Oke, sudah.